Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur kuku wabah non jiwae, muka-muka kuwabeh tetep diparingi seger warasan. Iki acarane nyeneng nobo jolur jajal ben koyo kanca-kancane liburan nang pantai sambil menikmati keindahan pantai. Sebelum menyimak videonya, jangan lupa lur untuk bagi dukungan dengan cara like dan subscribe nya terima kasih lur. Iki lur liburan nang pantai Kemang. Mbah ini tulung aku ngapain yang galek kawasan ini lur. Wis dijak liburan yang kene wis weneng iki lur bojone wis dolanan dhewe koceh nang banyu kan pak motor-motoran lur. Pemandangane yo apik lur nang kene lur. Ini pantai Kemang lur. Yo sapa sing kurang rene merapat ae ben iso koyo kanca-kancane pokok lur. Liburan nang pantai. Ojo lali lur yo bagi dukungane, bagi subscribe, bagi like. Sekiranya dulur-dulur seneng karo video iki, ojo lali tekan tombol like karo subscribe lur ben wis mangane konten-konten ngevlog neng paten. Oke lur, selamat menyaksikan lur. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nate kok miring. Dang. Dang. Leh urung kok. Urung no. Foto TV kan mana? Iya tak ke?
masuk.